asmari ora arep baleni nimas aku wes ora suti.
aku turang ikhlas delok kabeh iki wong sing tak sayangi wis duwe pengganti. Aku turang nrimo yen sliramu ono
mesta perjuangke, yo mung kowe sing tak jagake. Upayaku njoko ati inggo kowe sing tak tresnani. Tapi cemlewes beto nyaman muruwong dio sing jare moko anggap konco nyatane wong tresno kurang sabar kepiye maneh tresnamu leleh kuwe aku nompo loro iki mergo kowe bae tadi tresnamu sing wis tau wene aku iso mbuktake mungkin wes tak kire bisa karo kowe. Cerita iki uwes tak
saiki arep lunga. Bakal topaleni mergo ketun tipone ning mburi. Ta ikhlas-ikhlas ke tak kuat-kuat yen pancen wis takdire.
merkomien kerep di sio-sio nganti elo netes ing saben dino. Aku bingung kutu cerita karo sopo nanging wingi ketemu karo kowe. Rasane beda karo biasane, tak cedhaki celuk nomor HP-ne. Sopo ngerti besok dadi jodoh.
Yen kari se kudu koyong ngene iso nemong rimo nanging ati iki turu dilo. Pengen berhenti.